apa Yayi Rahwana Raja Yayi Dasagriwa. Katrima pisungsunge Siadi atase kadang mung tinemu wis padha tuwa. Semono katresnanmu Siadi marang pun Kakang. Adhiku Sugriwa wae ora kelingan yen duwe kadang tuwa luweh muktekke karo uripku. Mula kanggo males bubudene Siadi kowe njaluk apa Yayi? Kowe njaluk apa Yayi? Sapanyuwunmu bakal tak pinangkani ngono. Kowe nari karo aku Kakang. Iya. Kowe njaluk apa Yayi? Bakal tak pinangkani Roger. Sampeyan iku pendhita, ana tembung sabda Pramaraja, sabdaning pendhita pangandikaning ratu ora kena wola-wali. Kudu kasempatan kudu dipinangkani. Iya. Ora bakal wola-wali kok aku. Mesti bakal tak pinangkani. Kowe njaluk apa? Bakal tak tetepi kandhaku. Siadi kowe njaluk apa waton ora njaluk tumuruning lintang lan rembulan. Kowe aja njaluk lintang Kairo anu. Kowe njaluk tiknet ae malah tak wenehi. Kakang. Kula nyuwun tuwuh ning ngaji Pancasila reksaning bumi Kakang Subali. Waduh. Oh. Wah. Kagatresang kapirang rangkul kinempet kapet tosang renaning bawana yasita kang warangati yasita kang nesing bias yasita kang kudu kering teko dadak melu iya nadyan abot panyuwunmu bakal tak pinangkani Yayi pengakno guwa garbamu tutupen baban hawa sanga endi talingamu ingkang tengen pun Kakang bakal misik aji panca sonya saning bumi marang Yayi Dasamuka. Kagyatresang kapirang-rangkul kinempet-tempet dosang rekaning bawana yasita kang malangati yasita kang kudu karing pasangin kita gones wicarane Resi
bali arsa misih adipong sumur